Akbar dan Bulan. Kenal Melan Mama Lela. Masa PR SMP gak iso? Ya apa kon bubar? Sabar Mbak Lel, mungkin Akbar lali ambek soalé. Ojo kereng-kereng. Lah ancene lho teh, Akbar iku kelas 3 SMA. Masa ngajari PR SMP kelas 1 gak iso? Ilmu sing mbok tangkep selama iki nandi? Ilang digo angin ah. Ancene utamu ngawas sisi nitrogen. Ya kan aku diamuk gara-gara konci. Iso gak iso sih bar? Gak iso aku lali aku ambek soal iki. Iso mu apa bar genahe? PR SMP lho bar gak iso bar kebacut bar kon kate kuliah. Ya apa utakmu iki lho ya apa? Udah aku lali. Aku wis suwe gak gara PR iki mah. Padahal PR gampang lho bar. Lah kamu gak dhewe, kamu gak urus aku. Wis sabar ngamuk ah. Ancene kondan golek mulu ae. Ojo diamuk teh, arek iku lali gak iso saken. Tambah mbok bentak tambah gak ngerti bulan iki. Sampeyan lek bulan sampeyan belani. Aku anak sampeyan dhewe sampeyan paido. Lah kan bulan wajar, SMP kelas 1, tugasnya SMP kelas 1. Lah kok niki wis SMA kelas 3, gak iso ngerjakno PR SMP